Tidak umum, Bos. Apa? Asri, subur. Subur, makmur, gemari paloh jinawi, Bos. Kok roh kowe? Roh no, Bos. Masih peteng ngene iki aku ya roh. Ketok. Ketok no, Bos. Sing mau ketoki apane? Ya sawahe. Sawahe. Ya wit-witane. Wit-witane. Ya apa wae sing ana ning kene iki patut disyukuri, Bos. Dadi syukur ki penting lho, aja mek Syukur ngomong ya tok. penting. Syukur ki aja mek ngomong tok. Contone warga masyarakat Barurejo wonten wongkon Gresik iki. Nggih. Tasakuran sertifikat iki nyatane yo gelar wayang. Wayang kulit. Lah kowe iki wong seni lho. Kowe syukuran nanggap wayang kulit tau ya kowe? Enggak. Aku Nanggap nanggap tahu kowe nanggap wayang kulit. ya tahu to, Bos, Bos. Tahu. Tahu. Ya nanggap wayang. Enggak, nanggap Apa? wong watuk kae lho. Oh malah wong wadon. Lah piye nek ndi syukuran ya nanggap wayang umume iya. to, Bos. Gelar kabu. Gelar kabudayan. Kabudayan. Kemaremane wong Jawa ki ya iki lho, Bos. Ya wayang kulit. Wayang kulit iki lho, Bos. Kulit sapi ngene iki. Enggak, kulit irik ki lho, Bos. Beseti ngono kae APP. Ampun dasmu. Lah ya enek sampean nek ndi wayang Purwa wayang kulit. Ah, kowe karo aku lungguh ning kene sik ya engko aku critakno kulit-kulit kuwi mau. Aku demen karo kowe iki jane kulit. Kulit. Niken iki ben leren sik tak selingi sak sinden. Tak sinden iki Mbak Krisnia, Mbak Krisnia. Nah niken ben ambekan sik anggitmu munggih-munggih lho mlakune niki. Wah, tenan, Bos. Awake mos-mosan lho, mlane ben munjuk sik lho, munjuk sik. Oh, urung eneng ngenteni. Ngenteni panitia. Wong panitia iki grap ya. Ayo ke Mbak Krisnia timbalan rene Mbak Krisnia. Mbak Krisnia monggo Mbak. Nah, tak golekne sinden sing SMP ya. Nah, yo disepati. Lek pipi ra apa-apa, dhek sing dhisik mak muni piye? Ayo arep ngromah kowe. Kowe muni dodo ra sida to? Kowe iki kudune nyawang iki pepundhenmu. Dodo mburi maksudnya, Bos. Ora enek. Kok niki pundakku iki. Kok anggap Krisnya iki sapi gunungan. Aku sapi. Kowe yak-yakan kowe. Ayo jalan ngapura, jalan ngapura. Jalan ngapura, dodo jalan ngapura. Ayo. Jalan ngapura. Sik, foto kromo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jaluk ngapura, lahir batin. Dodok. Pertama-tama Marilah kita. Sik toh iki kok malah mimpin donga ngene to, Bos. Lho, jaluk ngapura iki wajib. Sopan Attitude. Ayo, dodok. Assalamualaikum. Konjero. Sirahe rodok ngene. Assalamualaikum. Rodok nek. Rodok nek. Mbak. Kok malah lahir cemple to. Piye lho dhewe njaluk sepura rodok rene. Ning iki pepunden. Anggitmu Krisnya lek nang omah dikutuki. Mergo pepunden sinden wonten ing mriki nang ya mek Mbak Kris. Tiap malam Jumat mesti dikutuki wong sak desa. Dikutuki apa dikerutuki ya, Bos? Mergo iki dianggap sinden sesepuh. Sesepuh. Ayune kliwat tukun kegolong wanita utama. Wanita utama. Ayune uleng-ulengan. Hobine olahraga. Wah, wong ngene, Bos, ketok atlet fitness ini, Bos. Atlet fitness. Kok iso atlet fitness iki lho. Kayak kok ngene lho, Bos. Iki ora dumbbell barbel kan ora. Iki yo minim bataku sak rit iki. Krisnia kuwi ya, kowe ngenyek kowe. Lemene ngendi wong pinentang. Ngendi wong pinentang.
Ya kuwi lho. Wah, gulune bos Apa? nawon kemit. Nawon kemit ki pundak ya. Apa kuwi? Bangkean lho ya. Bulu nawon kemit ya iso malah ceking lho ya. Lha mlaku kadang ngene iki lho, Bos. Aku Mbak Krisnia iki sinden sing lulusan SMP. Lulusan Biyen, tapi saiki ya wis sarjana. sarjana, Bos. S1 ya nduk sampean? D3. Oh, D3 aku. Dadi dinden. Apa rumangsane? Mas, dadi denden. Dadi dinden. Denden yo. Dinden iki sinden kaki iki ngomong D3 ya. Denden. Coba nembang ya, Kris. Enjen. Apa lagune manut panjenengan? Melayu ngetan Banyuwangen kene, melayu kulon Jawa Barat kene. Bajing loncat ya. Melayu pokok aja melayu ning Irak. Ya, untuk Iran kok Iran. Ape bakulan rudal. Awake dhewe selaku warga masyarakat Indonesia harus bangga. Negarane dhewe tetep ayem tentrem. Ayam tentrem. Muga-muga tetep raharja. Jajal ngene iki pomo awake dhewe ning Iran kono. Lekas wong ayu. Deyor, mercon kena indas lho. Tenan serem. Apa nek wiraswara utawa pelawak terus ndase nyeber. Kena mercon. Anu. Aku Gerajakan. gerajakan ya. Oke, alam Banyuwangen siar nopo? Lowo. Ya, semuanya. Sik kok yak iki senggak kok piye kok yak lho. Siaran kok nganggo yak iki. Yo. Bapak-bapak, Kowe kabeh rene munggah rene ra sedeng lho bapak-bapak kok celuki iki. para warga masyarakat, Kowe kabeh rene lho ra sedeng Lah panjenengan. sedeng aku yang peteng-peteng karo bunda kan. Sumuk mestinya sumuk. Lah aku sumuk. saudara-saudari, Nek kan muni soal bedang karo mburi ya tak campur deh. Yo, gerajakan Banyu Mburi. Banyu Wangi. wangi buat Thank you.